Orang ketar pak, orang ketar. Sego banjakan timam riyan tekiro tujuan mau pelarian. Tuku bawang kliro mrijo wis kadung sayang kekok. Sayur asem ayam bakar lambene mes adine mangan bandeng karo roti bojong gandeng. Dino minggu tanggal 2 sing dirindu kok malah kok mendua. Godhong kelapa jenenge klari arep nyapa iki suwe. Tuku dawet ning pinggir dalan pikirane mumet usah. Ora